mati aja gelem. Aku yang engko urip rung tutuk ya modar. Semar mati, Gareng cemplungke kawah mati, Petruk mati. Aku mengkari marani ning omahe Gareng yu diutus Kang Gareng penjaluke sertifikat. Maranane Petruk, yu kan diutus Petruk kan njaluke sertifikat kae lemake di statuske aku. Sugih dadakan. Anakku tak kei metu saka polsek langsung tak kei lemahnya. Gak didol kok mendem. Ayo canggleleng apa ya semen. Ane terus kancaku sapa wis jajali. Engko nek pas gara-gara netepi kewajiban ora ndek kanca, kilang-kilang kloap-klaup. Wah ya. Piye ta iki mau? Aku kok dadi ra melu aku ki Kang Supan apa ya? Bapakku mati. Gareng yo mati. Petruk yo mati. Ceniningan. Gareke kopi kok yayan. Selamat tanganmu. Cilaka iki. Sapa sing arep tak jaluki tulung? Aku ning sowan ning ngersane Sin Prabu Puntadewa ya engko malah dunek-unekke. Luwe-luwe ndara werku